Mikolan gunung gunung ing sigra bidal para wadya andarek tek kaya wong ngetarake majemukan
orang ning wajo kang lumampah kumpo sajuru juru katoto tanjarup sendiro metar na wajo miwang kendengung kong Rekyono pati ujo kang minongko Cucu ing prawadya polo ing sampun bidha prawadya Dwarawati akeng jamo menyatan pewilangan Cinandra Yayah sulung harebut marga andali diri pangyayah selo berakiti selo araning matu berakiti araning semut pangyayah semut lumapanon nunduring watu katingatan wonten kendati ono kanitih diri banggo kereta kancono turongdo joli jempono pandu pedati tatan geri among kantong sajuga katingal anggono laras matan wonten madianing ngalun-alun ngandaping mandirogung anenggih menika tawaraniro narindro pring gondani prabwano meragin hariyo gatut koco wiwit timur tekaning diwoso lamun tindak datang kerasa nitih sekata yang titian paribasa nitih kereta sempok baeng kereta nitih jaran pedot pulau laning jaran karo menawa mengambah wiyati ing mangke sampun niranti agemaning raja putra pringgondan sigra cangcut taliwanda cangcut tawatan taliwanda suling kampuh ketingalan sepake jidamange aning sepake tali badonge jejak panto prajeng akoso sumusuping jayadara Thank you.
nyat langen ing kalangan aglar pandangmu muncar ung tinlon lere kekonang suram sorote tanpa dang ka sor lan pacare sari mongso katiko om himo hanawang tengu jongan colo ha nen karya wigena ing miwasining wana sokong tinunu om kebat kaya kilat kesit lir lampahing tatit Narendra Pringgondani Prabu Anumraden Harya Garkaja ingkang sampun mahawan ing dirgantara sumusup Hima Himantaka ciptaning Nata Pringgondani arsa nderekaken dhateng pedhaipun ingkang wau kang arsa prapti nagari Ngamarta wonten ing ngandhap sinambet para wadya saking praja Ndwaraka ingkang sami nguntapaken bidaling Narendra Ndwaraka obro markoto ingkang busono reto cinondro pindawukir kawalagar ngergemeng kang busono kresno panyayah dandang mungwing pasitran muncara cahyane kang busono jeni yang cinondro kaya podan raton sumoblak padang kang busono putih yang ginondro panyayah kuntul manebo sarowo kerapnya ima tangga gatik kerincingan kendali kabarung pangri ing kudo kempreting di pangdopok surtan bermunya mawuran kapiar sopan nyayah gerah kapat ing mongso ketiga nalika mage sampun tumugi sawi rangkah bidaling perwadio sigro lerem saking sawetawis sinegek ingkang masanggrah neng nawa uga capo
ing magedhatan kaya kang ana madyaning nagari Tunggul Maloya. Narendra Mudha Prabu Dewasrani tansah meminta marang nugrahaning Jawata nyipta prapaning kang ibu mila datan aneh datan pegat tansah hangubar menyang Seta. Wonten pulau alit ingkang katingal lamat-lamat labet kinupeng dening laut. Amung lingganing gunung ingkang manjilo, sesinget mega pemayung langit kaya lenggat-lenggut kaliling dening pedhut. Lah ing pundhita ingkang anggung rinumpaka lari ing basa? Hanenggih menika gumelaring nagari Tunggul Maloya. Bumi cengkar pasiten gerasak. Indenging praja ingkang kathah amung padasturi parang miring sela karang guwa sirung. Jurang cerung tur kinepung sela gumlundung. Arang kadhing wonten kedung ingkang isi toya mandhek. Dasar butek mambek hamung kang tendhek-ndhek awarni jem memblek-memblek. Ewadene bawane bawah ngriku awis toya awis jawah. Mila nadyan buket tur pliket inggih toya kala wau ingkang maripaksa dados rana gesanging para kawula sak praja ing Tunggul Maloya. Tanem tuwuh batang saged subur labet katawur ing hawa benter. Kaya-kaya dan samya abrek karana kabentur ing watu kapur. Gegodhongan dadi gugur sekar-sekar gagar wigar wawan urung binabar. Kemahani poro kawula kasang saya sang saya rejo gesangira paparimang ngulandoro. Tangon mong sokolo sapirangan ing kawula wonten ingkang luru bugo. Kanthi srana layaran mider jaladri. Anjala mina pasang wuwun japro ulam kanthi toya tinewu parandene asring kasoran dening orosaning prahara. Amung wonten gumuk alit kinupeng kekayone jem labet cinaketing umbel wening. Inggih ing riku dununging kedaton Tunggul Maloya. Puraya jembar dapur jamur kang nedheng megar. Pinayu sirap sisik ing mina segara. Sinangga saka guru sila perbata, sinungging ngukir sekara ploso.
pinalipit paning segongso kinancing tembaga sak cengkang kandele sak tebah ambane. Talun dagi tinatas tinatu renggo, renggane ginaris pinggir ginambaran das Banapati. Nuju hari enjingi, sinento ingkang katingal ngagelah lenggah ing singangsana nenggih menika tawananira. Nalendra muda jejuluk Prabu Dewa Serani. Prabu Dewa Serani. Nalendra pekik warnane dasar maksin muda turta sekti mandra guna prawira jayeng palugon. Amung wonten kuciwa sawetawis mlebet kirang marsudi ing reh kautaman. Nalendra demen hati gang hati gung hati gunung ngendelake dumeh atmajaning widodari. Nalika lenggah sang katong kahadep kelawan sang nindya mantri muka pepatih nagari tunggul maloyo. Awasto erkiyono patih mandono seroyo. Patih gagah prakoso sembateng warno godek wak simbar jojo. Angapit siung kekalih. Ing jawi ander balabar piswaning para nara praja. Cinampur kelawan barisan buta pating glereng pating glero ting prengongoh ting prengongo. Nyenyadang timbalaning sang katong. Sawetawis sang notang ingkang ubar hamenyan seto. Kating apratameng pandya Batari Durga merpeki marang Kang Putra. Lae ngger anakku lanang, pun ibu ingkang rawuh ya ngger. Patuko trahwiku rojo wijiling dewa utama oh.
marantan teguh ing driya. Om kakiwang marang wanatya iku pantan pokaryo pambrih harajaning sariro duh lang iduh nyawa ing engeta cobaning sukma Paduka Kangjeng Ibu putra paduka pun dewa serani ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka Kangjeng Ibu. Ong pepeyuwang kala ludra manik raja dewaku kula dewa serani wis ulun tampa banget panerimaku sira kula pengaturake pangabekti marang pun ibu pangestuku tampan nono yongger ya. Kawula nuwun inggih ibu sangat anggen kawula mundi saengga jimat paripih paring pangestu saking paduka Kangjeng Ibu. Ditya kala tenung teluh braja kowe padha becik kawula nenek-nenek-nenek dhateng kapundi paring perbagi paduka Gusti kula ingkang sinuwun wangsul pangabekti kula mugi kunjuk kawula nenek-nenek-nenek. Ya Ditya kala tenung teluh braja wis ndak tampa. Nuwun Ewang Betari. Sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhaping wada. Iya Patih Mandana Sraya. Wis ta tampa banget panarimaku. Pangestu pamanana ya teh ya. Kawula nuwun sanget ing pamundi kula. Tatobat. Ora nyono Patih tunggal malaya saiki wis maju nganggo klambi sembagi barang ora patut. Lengene dawa sing nganggo hancincur. Ing pengestu paduka Ewang Betari. Mengko to kala tenung teluh braja padha becik. Kawula nenek-nenek inggih sampun kula tampi Gusti Patih. Paklim kula kadur kula nenek-nenek. Iya tenung teluh braja wis ndak tampa. Ndadosaken kagiyatan manah rawuhipun Kangjeng Ibu katingal semengko pangawak bojro kaparenga putra paduka nyuwun dawuh. Patut kena napa sira kula ndadak nambui marang prataning pun ibu. Mengko nyatane prataning pun ibu mung minangkani marang panyuwunmu nak kala semono sira tansah kepanti anggon kita tansah ngobar menyang seta. Mengrawake marang panjenengan ulun ngger nganti morak-marik. Rek maning pun ibu sabab semengko nggon kowe enggal. Kepengen nuruti marang karepe anakku lanang ya ngger anakku bagus diwasrani. Ora enggal matur ya ngger apa wigatine dening rawuhe marang pun ibu. Kula nyuwun inggih estunipun ingkang kula sampun rawuh namung Kangjeng Ibu.
kenging menapa dene menika tenung teluh braja inggih dumugi ngriki patopat patopat ngene ya ngger ya tak kandhani ya kuwi bugi saiki disujanake karo bapakmu Bathara Kala ngono lho ngger yen kuwi buti ndak nyang ndi wae iki mesti dikanteni dening buta elek mburi iki ala tanpa rupa kuwi wakile bapakmu Bathara Kala ya ngger. Awak jangan tipu ni butin tak nyang di bay orang nganti kalau tenung telo projo di susah nak iseng orang orang gir. Wala dalah. Menikah ni lah akan kang jengor mau Bathara Kala tu terus no datang kang jeng ibu iyo gir iyo. Tapi mengkau kau tu gir. Saya sepo saya katon katus nani marang kau ibu iyo gir ngatasi sana anak oke kau jadi susah no batu batu pat. Mengkau kau ngerti dewi tenung telo projo kita dayakeh. Mulai nanti aku nganti karo dewek kudu aku prayek mau dihati-hati ya ngger mengram wongkos ya kak ada ya kak karena mana ndok ora jamak ndoknya sapa-sapa dimplok inggih Kangjeng Ibu keparang aku lo munjuk lugunipun putra paduka menika tinitah dados manungsa menapa mboten. Lho, piye to? Genah manungsa ora kok piye to, Nger? Kangjeng Ibu, ing atasipun kon tinitah manungsa mongko jaler. Sakbarakan kula sampun ngemban putra, nanging kene menapa Ibu? Ing sepriki mongko kula sampun diwasa parandene kula dereng saged nudang wanudya. Tatobat, tatobat. Cepet nek kula arep nyuwun palakrama ngono apa piye nggir? Inggih, prasajan mekaten menggah krenteking manah kula ibu. Kok ora biyen-biyen sira matur ta kula diwasrani. Mongko nyatane akeh para wanudya kang padha kepengin dadi garwaning sira kula. Lama kepengen pola kerapa ngere ngga maturo ya ngere pun ibu sing sagoh bakal minangkali pun ibu kang bakal ngeragati ya ngere lama nendang anak pandita sopo yang putri anak orang tu ngendi yang widodo dari anak edewa sopo maka tak dodok ya launya tak pinangnya gambe suruwe ya ngere Kangjeng Ibu piye piye ngere piye estuni pun boten wonten manudya ingkang dadosaken sareming manah kula namung kajawi widodari saking kayuwangan swarga dahono atmajanipun pukulun Bathara Brahma inggih menika pun Batari Dresana ibu kosek nggar kosek apa sira kula para mireng tambang ratu jaring sambiwara kang binandung ing karna menawa Dresana iku wis kagungan garwa ya nggir wis winengku dening kakangmu si Janaka janing Bathara Brahma ora katon pupulamet gelung malang ora katon ora lawan prawan kena ngapa kok kowe bakal ngayunake apa kurang putri liya to nggir ibu sampun dados caraming manah kula nadyan dipun gentosana wanudya sak dacin wawratipun sewu cacahipun nanging kula mboten badhe kedugi ngudang putri menawi mboten pun dresana lho ibu wis duwe bojo ya nggir ibu pukulun Bathara Brahma menikwat majanipun sang Hyang Guru ing mongko ujaring kondo sang Hyang Guru menika rumiyin inggih garwanipun Kangjeng Ibu iya kuwi rak biyen nek aku wis dipegat kok nggir pon ibu wis dikubur nek ana ing majaning kayangan Krendayana namung nadyan mekaten no tilas garwa menika wonten nanging menawi tilas putra menika mesti mboten wonten ing mongko kacariyos kula menika atmajanipun sang Hyang Guru ingkang patutan kalian paduka Kangjeng Ibu ingkang menika ibu kula kinten kanthi pangwaosipun pukulun Bathara Guru abrit kadamel jeng badhe dados ingkang menika ibu menawi kula mboten kelampan mondong pun dresanala aluwung mboten palakrama selaminipun ibu patobat patobat kapan ibu mireng pawarta dina iki jarit Batari Dresanala kuwi wis ngrebini ya nggir
rupi kados menapa tetep kula badhe nampi. Kanjeng Ibu, sampun to ingkang tasih lamban, sampun to ingkang dereng gerbini, najan to sampun badhe nglairaken, tetep kula tampi kanthi gembiraning manah. Patobat. Nekat banget bocah kiye ya kok. Karo wong gerbini kok ya arep kok patobat. Ayo sedaya menika namung wonten ing telenging manah. Yen ngenadian kados pundi kemawon nyatanipun sampun dados pilihanipun ingkang putra. Mila ilang Betari kedah saged minangkani. Papeh, luwun wonten dawuh. Apa kok ora bisa ngelingi marang Gustimu? Wah. Ilang Betari tutur ketawur boten wonten ginanipun karana Gusti kula tansah kasmaran dhateng Batari Dresanala. Saestu Kanjeng Ibu, kula nyuwun dawuh kaliyan Batari Dresanala Kanjeng Ibu. Menawi boten kelampahan dawuh pedah menapa kula dados yoganipun pukulun Bathara Guru. Dening utamaning nata Prabuti Pawalaksana. Lire Prabuti mangkana. Lila legawa indriya agung denya paring tono anggih kanjar saben dina liris kang polatono netepi pangandika ing yayang Gardewa Srani tembung wis nyebutake yen anak polah bapa keprajah gandeng sing cedhak ki ibumu mulo ora senengane sira kok nangisi marang kon ibu yen mangkono ngger Dewa Srani mara ing gadandano ayo ulun kanthi marak kang rama pukulan Bathara Guru yo ngrembok mawono welasing pukulan Bathara Guru mengko pun ibu kang bakal ngripih ngari-hari bisa nilih yo ngger nringgi mboten langkung suwai kula dherekaken Patih Mandana Sraya kalolok lan wonten dawuh kirap napa radya yeksa kinen ngawati-wati jengkaring sun dherekke Kanjeng Ibu munggah mring kayiwangan jenggring Sloka kalolok lan wingi ngestuaken dawuh tenan kula brojo kula lan wonten dawuh wis ora sami lu meneh aja kuwatir aku wis nggawa anakku matur kalawan pukulan Bathara Kala yen aku wis ana sing tak kanthi kula mboten kepareng derek dateng ing jonggring Sloka ora susah ndak ngelek-eleki beskap ora padha kancane saja melu lha iki boten langkung sedika ngestu agen dawuh namung kepareng kula badhe derek nguntapaken tembung jawi ning kayiwangan mongso bodho ayo ngering gak tak kanthi yo ngger suwi kula derekaken Kanjeng Ibu. Yeah.
ampak-ampak bidaling Purwadya ingkang sampun winur lawan yaksa. Sami nyuntapaken bidaling Sang Prabu Dewa Srani. Ingkang mahawan madya gantang ditya kala telung teluh braja. Bocah. Lampeng nata pringgondani Prabu Anumraden Harya Gatotkaca. Anala sakmit pemalang keperanggul ditya kala telung teluh braja kagiat kadurwekasan. Pandawa tata kati wisaya Indriyaksa soro maruta Pawana pana margana samirana lan warayang Lang panca bayu wisian magulingan limo Wisian magulingan limo Bojleng bojleng iblis laknat podo jek-jekan wong titih iwang kala ludra manik raja dewaku Sawetaraku nganglangana madya kantang semusuk meka malang weh kepethuk ana manungsa kang uga bisa ngambah ndiri kantoro Moro kowe ngaku wae manungsa kang bareng sak lakuku napak ndiri kantoro. Kowe manungsa saka ngendi sapa kang dadi aranmu moro kowe ngaku wae. Lindu. Wah, kono ngereng. Waduh. Ngerenge kok bumine horek. Kowe tambuh bareng aku. Balik genti takun genti dang kamu sopo praci kamu wehehe ladal gue tambuh bareng aku balik genti takun genti dang kamu sopo praci kamu wehehe ladal lumuh kesosor bahasanya sekejap ditakun genti takun tambuh marang aku iki mburi sogeng kayuangan dandang mangure kaseting pandio batari durgo aranku ditya kala tenung teluh brojo ngaku kwe sopo kowe arep lumaku menyang endi kowe ngambah ndiri kantoro. Ngaku jenengmu sapa? Ngaku dhisik kowe arep lumaku menyang endi. Wah, kek angel temen takon wong iki. Aku arep nuruti kedheping mripat tindaking sikilku, kowe ora kena dadak nambui wadiku. Yen nganti ora gelem bali aja takon dosa. Konangan dining ingkang rumeksa mega malang mulih mung kari gembung. Loh. Ing atase kowe durung persaja jenengmu wis ngancam aku. Moro tuli kowe ngaku sapa jenengmu? Lek mau mripatmu bolongno kupingmu. Narendra Pringgondani Prabu Anumraden Harya Gatotkaca. Gatotkaca anak Werkudara. Iya, waduh. Jenenge wis tau krungu ning wonge lagi iki aku weruh. Waduh. Rengose tedas gedhek tenan. Sekepo sisih. Wah, dipelintir saka dawaning brengos disampirke kuping kiwa tengen. Wah, awake sentosa dodo baune. Gatotkaca kuwi aja ngalang-alangi laguku.
ora urung kuwi bakal gendak sikara ning laladan tanah Jawa mulut tumuli ing kuwi Baliyo. Mongso kuwi tak wedenono abot aku mundi sadane ngewang penari. Seminggir apa yen ora? Kosok bali yen kuwi ora bali aja takon dosa. Mulih mung karyaran. Lho, wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Kaporo ngarsa ora ngerti diri danding buta aja tak bialang bedomo. Cerak saut sambil ngitok kelakon remuk balungmu kok aku toso. Kemulung bangun siring soto Kurawa tambah kongke suruh katik ing amuk suruh merata jaya merata amuk gari putan aku ayuh kendito hayat mimang kadang dewa ora bakal kah nalindur pringgondani tanding lawan kapuring buto kang kaya